kanggo anduk tresno tanpa bantal tanpa koso bot abotan ning bot asmara kupu kari penwarti wiwit biyen tumeka saiki kupu kae kebat crita wayang wengi nganti gagat rena jreng wah ije wong pira iki wah ije ana nek 170 campur plastik maksudnya wah luar biasa ije ditunggone dulur-dulur waru gunung ning gurine jane wong ta ora ije ana jebule catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leran ning kubuk asmara asik bersama Ngesti Budaya hey ha ayo yo ayo yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak leren ning cegah batu tulisan warna abang tondo isi sayang jenenge kubuk asmara biyen kae kanggo anduk tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abotan ning kubuk asmara hey lawati awe wetepien aku kok kae kebat crita wayang wengi nganti gagat rino wah terem lho kok iso ben wong anjing tengah ape mulih kok kok iso mamblebeke wong sing ape turu sapa sing turu sapa sing turu Mbak Kandar kok Kandar ya ben turu lho kek malah mblebeke sing geretan kono kek gak roh kae sapa pacarmu ngono kok mosok lali sapa lho Dek Limbuk mosok lali iku gak limbuk lha apa limai anggere petok aku anu bos sanguang ngono kae gak bojomu lho gak bojomu to kae demenanku omonganmu ayo terus nang tok ndi catatan iya kowe ae penak lho kowe ae penak apuk wis ana ya krek sok aku apa kowe nek kowe nek aku lah iya kok iso lha kok meneng jare kowe nek kowe nek aku kok kene lho jago ae kok iso angel men toh nyanyi karek nyanyi kok lah iya kok iso kowe padahal ku nyanyi yo penak kok iso wong karek nyanyi yo cerewet lho iso padha menenge lho lah aku ora iso oh lak tau apa catatan sajroning ati datang luntur saya merati aku kowe dadi garwa
Alhamdulillah. Luar biasa. Yo. Iso. Oh, yo nganggur. Aku anyep bener. Senengamu kok iso. Lah kowe karo kancane ya ora rukun. Lah kok iso ora rukun? Lah aku dandan ning gone gubuk tengah sawah nggon mbakku ora mbok gugah. Lah wis kadung tanuk nyapa digugah. Wis enak. Kok Enak nggon. Kene gone anu to. Rondo guri. Rondo piye to? Lah. Rondo sapa? Lah iku apa? Lah wonge teko lho. Rondone ngarep kaya jebule. Ya apa? Ora apa-apa ya yu ya. Sing penting sehat ya. Heeh, iki bagian tukang masak. Bagian sapa? Lho, Kira jenenge. Lho ngawur jenenge gak roh to. Manuhara. Apa ya to ora? Ora. Manuhara kok. Nggih guri iki lho warung iki lho warung. Manuhara gak ngono. Lah kok ora ngono iki lho. Manuk labet paling. Wis manuk labet matur sembah nuwun. Apa jenenge iki acarane napa to Mas? Acarane iki ngono sedekah bumi ku. Nggih, sedekah bumi. Sedekah bumi nyodakoi bumine. Lah, ben dadi bumi sing gemah ripah lo jinawi. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ditongakno muga-muga wargane masyarakat Warugunung Heeh. pinaringan sehat. Amin. Rezekine lancar. Amin. Berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Pokoknya apik kabeh. Apik wong kene iki ra ana sing elek wis apik kabeh. Ora ana sing elek. Sing elek sapa yu? Kok cetomen to sing elek sapa kok sampean? Ya ya roh nek aku elek Ngepasno. Aku nek roh ra iku dhewe nek ngocoe gila kok. Ana roh raine dhewe ku sok gila. Ya roh ra iku dhewe gila. Layak omah buntu ra ana kocone. Lah iya mulakno iku aku wedi nek roh ra iku. Sedekah bumi. Heeh. Sedekah bumi iki ana papat lho. Lho kok iso ana papat? Lho. Sing pertama sedekah bumi, Sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantolo. sedekah bantolo. Sing terakhir sedekah siti. Sedekah siti iki ya ana karepe. Lho ya ana karepe ta. Kowe kok mletek to ngene esuk-esuk. Mletek pangan pitik ta apa kok. Ora ngono pikiranmu kok mletek esuk-esuk. Sing nomor 1 sedekah bumi. Sedekah bumi. Iki ya ana karepe. Ya ana to. Karepe sedekah bumi. Lemah ditanduri apa jenenge tebu mesti semi. Dadi sedekah bumi Ditanduri tebu supaya ben semi. Pinter ya. Contohnya tanduri jagung ya semi. Lagu apa? Lagu kok Gus Dur iki. Ana lagu kok Gus Dur. Lagu Gus Dur sing piye? Etal sing piye? Gus Dur penekno blimbing kuwi. Ilir-ilir yo. Iya ta? Ilir-ilir. Diganti ta? Oh, mula-mula iku ilir-ilir nyomunyo. Ana blimbing kuwi. Sedekah bumi. Sedekah bumi iki mau. Ditanduri. Sing nomor 2. Nomor loro sedekah lemah. Lemah. Iki karepe piye sedekah lemah? Sedekah lemah iku apa jenenge contohnya perkampungan dicebloki dadi omah. Perkampungan ini iki Iya. sedekah lemah iki dilem-lem supaya kena dienggo gawe omah. Niku jenenge sedekah lemah. Kok pinter aku. Lho awak dhewe sak murid. Batok bolu isi telek ke jebule iki. Apa kok? Iki lho, pikiranmu iki lho. Iso isi telek lho. Iki lho batok bolu isi apa telek. Tak tahu apa isine ora. Isine Isi apa ndut? kitab suci. Kitab Ngomong suci. apa gak iso. Wah, iku. Kowe ape mbanyol kowe? Kowe ape mbanyol? Nabrak lampu ngono. Wah, alah, pe omam cedhak aku seneng. Ora mbok ampirno wae. Iso diampir. Lho mah diampirno ngono kok iso. Mampir gune sapa to? Mbah karo sapa gone sapa? Aku gune Yayu. Mampir gune bose mau. Iya to, kok iso. Kowe ya gak ning kono ning ndi to? Lho, lah aku jelas ana ampiran khusus VIP. Oh, ning ngene limbuk mau to? Omonganmu kok iso. Omonganmu kok Sing gelap. ketelu, Sing nomor 3. sedekah bantolo. Bantolo iki ya ana karepe. Karepe Sedekah bantolo. sedekah bantolo kuwi apa jenenge panggone ning ratan Ning ratan-ratan kaya ngene iki ya, Mas. Iya, Wis karepe bantolo iki. Bantolo kuwi mlaku sak mlaku kudu sing ati-ati. Aja Terus sampe kena Allah. diterak ban supaya ora Allah. Nah,
pinter ya Mas. Iya to. Sedekah Bantala. Lah sing nomor 4 iki ana karep. Sedekah Siti. Sedekah Siti iki karep. Sedekah Siti kuwi panggone ning pojokan. Ning kene karang-karang pojokan ngono ya. Iya karang pojokan. Contone Sedekah Siti Kuburan. lah kok kuburan. Isine wong mati. Siti iki isine wong mati. Iya to. Siti iki isine wong mati. Iya. Iya. Ya isine. Lah iya kok iso Siti isine wong mati. Aku malah merinding nek ndo mati aku, Mas. Hah? Aja ndo mati. Lah kok iso? Aku wedi. Lho kok iso wedi lho. Wah, bocah iki ora tau apa jenenge nyekar ning apa jenenge kuburan kowe. Lah kok iso ora tau nyekar? Wah, iku dadi. Lah kowe tau nyekar. Lho, lah aku nyekar terus kok, Dek. Iki nek nyekar ning kuburan nek dina apa? Lho, paling tidak umume wong Islam, Lho nyekar paling tidak nyuwun sewu dina malam jemuah. Aduh, ngono kok jare pinter. Nyekar kok malam Jumat to, Mas? Umume wong Islam nyekar malam jemuah. Goblok kowe iku jenenge. Lho, kok iso goblok? Nyekar iki umume aja malam jemuah. Lah malam apa? Kira roh pujiane limbuk mang sore. Pujan limbuk untung bosok. Rungokno adzan mau to. Ya, jajal. Saben malam jemuah ahli kubur tilik omah. Lah wong sing mati muleh kok mbok tiliki ning kuburan kok ya ora kecelik. Oh iya ya. Lah nyapa kok malam jemuah malam marani kubur. Lah iya wong sing mati muleh goblok kowe iki. Tak ganti saiki. Kok ganti apa? Ora dina malam jemuah. Lah kok apa? Malam Minggu. Waduh malam-malam Minggu goblok. Lah kok iso goblok? Lah kowe ora ero lagune malam Minggu. Lagune apa iku? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan. Lah wong sing mati budal gendaan mbok jaroi gak yo nyoro. Nyapo kok sok Nyapo to kowe malam mingguan kok ya? Wong sing mati malam. Ya apa tau nyekar ning apa jenenge kuburan kowe? Yo tau. Apa tau apa kok sok Nyekar yo karo awakmu ngono kok iso raro to kowe. nyekarke ning gone sapa? Ning gone Bapak. Bapak. Pak Marotua kowe. Pak Marotuamu. Iya. Wis kapundhut. Berarti kowe nyekar ning makame ning Iya, kuburane. Nyekar paling tidak jam pira? Paling gak iki nyekar kae ya bareng genah nek jam 09.00 bengi ngono. Lah iku ape bancaan to apa kok jam 09.00? Lah awak dhewe kan arep budal tanggapan kae to kok iso. Kok jam 09.00 bengi? 09.00 bengi kae awak dhewe mampir no aku seneng. Wah aku nangis guguk-guguk kae apa perkara. Kowe ora nangis guguk-guguk. Lah apa? Cekson ning gampeng iku ngomong. Omongan Umume nyekari lek jam 5 sore. 5 sore. Lah Tapi kowe wah kleru kok kowe. Lah kok iso kleru? Aku roh kowe nyekar jam 5 sore. Tapi kowe kleru. Lah kok iso kleru? Kuburane maratuamu lak nggir etan. Etan. Lah nyapa kowe kok apa jenenge nyekar kok malah nggir kulon. Lah kae iki goblok. Lho kok iso goblok? Maratuaku nggir ndi? Nggir etan. Etan. Kenapa kok sing tak jaroi nang gone Siti? Siti. Lah iya. Lah maratuwa sapa jenenge? Maratuaku jenenge Kandar. Kandar. Heeh. Iki ning kene sing tak jaroi jenenge Siti. Jenenge Siti. Angger jam 5 sore. Kandar iki demenan karo Siti. Omonganmu kok iso mulane. Ana wong mati iso demen-demenan iki. Lah iya kowe yo ngono wong mati jaroh mbok urus kok omonganmu Mas. Aku gak yo bingung Mas. Lah kok iso bingung? Kowe rasane ndom mati. Lah nyapa? Kowe kira karepe urip ora? Ono iso karepe urip. Lah apa jenenge aku urip ya sekedar urip. Penting urip sehat. Kleru sepenting mangan. Malah medeni kancane. Banter mentogon aku. Wis malah medeni kancane kaya kleru. Lah kok iso kleru? Sejatine urip iki ngene Mas. Sejatine urip. Apa sejatine urip? Apa to sejatine urip? Urip iku saka kayu gong susuing angin banyu perwitasari sangkan paraning dumadi keblat 4 5 pan. Apa? Pancer matane goblok to kowe iki. Kok iso pinter lho. Pinter wis ganteng pinter. Sapa? Kowe ganteng? Ganteng. Rupamu koyo blokok moncrot ngono kok. Jare kaya limbo. Limbo iku wedok iso. Ayo kadang-kadang ya wedok lanang. Apa sejatine urip? Apa to sejatine urip? Urip iki saka huruf Arab. Apa iku ana huruf Arab? Huruf Arab hijaiyah sing nomor 1 roh ora? Apa iku? Alif. Alif fathah. Alif kasroh. I alif domah. Diwaca A I U. Sing artine aku iki urip, iki sejatine urip. Wong sejatine urip. Heeh. Saka ngendi menungso urip?
Saka ndi? Ya huruf Arab iki mau. Sing nomor loro hijaiyah apa? Apa ijayah? Bak. Bak. Bak fatkah. Bak kasroh. Bi bak domah. Bu diwaca babi bu. Sing artine bapak, rabi, ibu. Sejatine menungso urip saka iki. Jebule ana artine kabeh. Ya ana artine. Nganti kapan menungso urip? Apa? Ya saka huruf Arab hijaiyah iki mau. Berarti saka huruf Arab iku mang. Sing nomor 3. Sing nomor 3. Tak fatkah, tak kasroh, ti tak domah, tu diwaca tatitu. Sing artine bali tangan tituwa. Iki sejatine urip, Mas. Kowe kok ya iso iki ilmu tuwek. Kowe iso pikiran mencer to. Mencer saking ngancare ndledek saka kuping. Omonganmu iso gregetno to Mas kowe iku iso pikiran encer kok. Apa? Apa to? Lho ora usah ndelok jam. Ora usah ning kene iki padha karo ngene dhewe nyampe. Lho iki los, Dek. Lho dibari sampai jam 09.00. Jam 09.00. Jam 09.00 esuk. Esuk. Iya. Jajal takoki nek. Anu purun yu. Jam 09.00 esuk. Iyalah. Ora apa-apa sampai jam 09.00 sik 10 iki ora apa-apa. Nyanyi. Ambek kowe ning dhuwur kene ya. Oke? Nyanyi ayo, nyanyi apa ayo? Nyanyi ayo. Duet nang wong loro no. Lho ape njupuk tas tas sampe ning ndi kok iso njupuk tas iki? Walah, iki anake sapa to? Iku iso nggawa tas iku apa anggota apa to? Anggota ketoprak. Kita kok gugup menape mulai ta wong awak dhewe mara teko nggone dhewe kok iso bingung. Ya iya to, iki ngesti budaya saka kene ta, Mas? Saka ya saka kene ya saka etan barang. Etan kulon iki padha ae omahe dhewe. Omahe dhewe. Nyatane muga-muga masyarakat Waruguna ora lali karo ketoprake dhewe ngesti budaya iki. Ya iya to kok iso taun ngarep bakale ya nimbali ngesti budaya. Soale ning kene sono ketoprake dhewe. Ya no, mbah piye gebyare nyatane sore mau ya rame. Lho, rame. Lho, tetep rame to. Dangdutane ya rame. Oh, rame. Wayah dagelan wong do ilang kabeh. Lah iso ana wong ngene kok iso. Apa? Bojo loro. Lah aku siji ra ngentekno kok loro ya yo. Bojo loro, majare gak bojo loro. Majare njaluk liwung barang. Ora ono sing Mang ono sing njaluk katut lanangan sapa to, Gon? Katut lanangan. Ono kok. Lah iya sapa to? Mbak Cita mang ono. Cita iki njaluk katut lanangan. Iya. Wonge yo isih. Ora ngono, Mbak Cita kok gaul to, Mbah. Lah iku apa nisor gedang? Mbak Cita mosok katut lanangan to, Mbah. Lah apa? Katut wedokan rambute. Gayane iki semur. Semur. Lah iku rupane kok jangan semur. Iki semir ngawur. Kowe ora ora sejatine iki. Apa nek ana sejatine kabeh? Iki menek klopo sambar bledek dadi kuning. Omonganmu kok iso. Diaturi. Ya katut. Mang lu katut lanangan, Gon. Iya. Mbah Cita mau jalukane anu. Kaji ra ono, kaji. Aji ono ketae. Lah iku aku anggere cementel ndopring iki apa? Aku anggere melu ketoprak mah tunggone kaji terus iso seneng. Anu katut lanangan ya Ji ya. Katut lanangan ae. Iya no Mbak Cita jaluke iku kok. Mbak Cita iku karo kok diaturi bojo loro. Iki pokoke katut lanangan bojo loro. Wis Ya. penting awak dhewe iki nyeneng-nyenengno masyarakat kene lho Mas. Oke. Ben ditangkap meneh ngono lho. Ya jelas kok kudune kok. Aja lali ya. Iya yakin aku ya yakin. Kowe yakin kabeh ra yakin padha ae aku yo. Bingung. Omonganmu kok iso katut lanangan. Katut apa ngetut to? Ketut. Ketut. Ngesti budaya. Senajan abot tak sangga Kowe ngiklaske tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senadyan babagan ganteng aku kaya Arjuna apa
penake tak baca di penjara apa penake tak santet nanging hukume dosa nanging yen tak nangke wae saya remuk Dodo bunuh diri nganggo tali mengkoke rasa lara apa penake dan wae udah kelilingi desa Ngesti budaya ini di streaming lho mas streamingnya apa mas? Eko Channel Eko Channel karo Niki Channel Iki Channel Niki langsung apa ora eling mangan bareng sego kucing apa kowe lali genjot bareng sepeda jeki apa ora kelingan tak utangke arep sepan wujud tresno wujud sayang mbok tinggal langgan wis tak trimo lakon iki kadyan nabok tak sangga kowe ikhlas tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senadyan babagan ganteng aku kaya Arjuna nanti tak baca nanging wedi penjara apa penake anjet nanging hukume dosa nanging yen tak terusake rasa remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mengkoke rasa lara apa penake dan wae udah kelilingi desa jreng bojo loro bojo loro diaturi mas heeh wis to bojo loro gliak-gliak waton kecandak glotak gathuk waton kepethuk ha bojo loro terspesial ayo ha tangan di atas oke bojo loro kaya selawatan tangan di atas awak dhewe iki kompak ngono lho ambang biru lampune disko awak urute mikir bojo loro no jaluk disayang sing tuwa njur wakati tinggal sirahmu menerapi soturu andung tresno uga andung waktu mikir butuhe mikir belanjane yen saiki mbok tinggale telung dina mulih mrono telung dina bali ning kene sing sedina
awakku rudek mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jor wakate bagat sirahmu menerapi sotoro andung tresno dek uga ada wektu mikir butuhe mikir belanjane nanging saiki bingung atine telung dino mulih mrono telung dino bali ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya. Terima kasih Wis diaturi Mbak Mbak Gita karo Ah. Mbak Es. Jas ya. Sampun om malih. Pun Lah gak neh, nek gak Yakin? apa-apa. yakin. Aku wis kadung seneng lho. Pasti seneng iki bab perkara apa kok seneng. Ya seneng aku seneng ngaturi tok aku. Kan Pun. apa-apane lah ra masalah. Pun malih. Sampun. Oh nggih, sampun. Awak dhewe iki sing penting iki ndedonga masyarakat Heeh. Warugunung Warugunung. diparingi seger waras, Amin. rezekine lancar, berkah barokah, sumben Heeh. padha tindak ning Mekah Madinah, Mas. Amin Allahumma amin. Ripik gedang ripik telo, sithik Ya. edamne padha rata. Heeh. Awak dhewe rasa kesuwen awak dhewe. Ayo. Sumusul ndarane. Oke.